Yo kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo mukadimah ana ing season limbukan iki. Ngono, Mak. Heeh. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.
arek. Cancane kowe ya ya. Ini dadaku. Ini dadaku. Ini dadaku. Ini dadaku. Atiku sujuan. Kowe kencang karo wanita liya. Jebul kae sing tak anti-anti mus Teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen tansah dadi impen yen bingung kaget lagi esamea Sekali lagi Mas Aryo. Mari kangen mulat sira netra tajen jajaniko.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk. Piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk. Ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran Nduk. Awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Janjane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya. Kajate ya kuwi bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun gunging panuwun dumateng ibu kula wis ndak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mastrip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong. Kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk ya nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Iya. Akbar Dalang Akbar nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mastrip Nganjuk kutha kono. Sing sitoke Akbar Balowo. Wimbat-bat pace. Aja salah. Lah iya. Ya dadi ben ditepungke karo para warga masyarakat ana ing kene. Ya mapan kebeneran awake dhewe lagi pisan jiki ning kene.
Oh iya. Ning senadyan to awake dhewe lagi sepisan lawan sak kanca Astabrata sowan mapan ana ing Ngadipira nanging apresiasi kang sarta antusias para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira khususon Ibu Lurah kang sarta panitia. Heeh. Iki luar biasa, suguh gupuh lungguh wis ora nguciwani. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Suguhan banyu mili sing disugatake ana ing awake dhewe lan sak kanca-kanca. Matur nuwun. Matur nuwun, Nduk. Iya. Senadyan to lurahe iki putri, lurahe iki cewek, ning ya patut diacungi jempol. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Rasane rata-rata lurah ya ora kabeh ning piyayi kakung ning Ngadipira iki piyayi putri luar biasa. Senadyan to putri ning bisa dadi pengayoman satemah warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene kebak ayem kang sarta tentrem. Senadyan wanita ning tatak tetek tutuk sembada sumbut piyayine, Nduk. Oh iya. Kok biyung kandha sumbut ki piye? Wayangan bengi iki dana iki saka Ibu Lurah dhewe. Oh ngono, heeh. Yen ora kleru kabar sing ndak tampa ki urunan warga ki nggur dienggo slametan. Oh ngono, heeh. Iya, luar biasa sumbut. Iya, heeh. Ora kok urunan warga ya ning kok ngenyang. Iya. Beda karo kene, beda sumbut kok, Nduk. Iya, heeh. Luar biasa. Hebat tenan lah awake dhewe iki ning wilangan ki wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Ora kaya wong liya. Heeh. Ibaratne kena diibaratne no kebo mulih marang kandange dhewe. Oh ngono, wis dienggo latar. Iya. Heeh. Njegong wis langganan, tampang wis langganan. Aku ki ning omah ki salat tahajud, muga-muga Ngadipira kenek aku. Taun ki kenek tenan, ya. Luar biasa. Mugi-mugi Bu Lurah nanggap kula. Salat wengi aku saiki sewulan iki nak ning Tulungagung acara kampus KKN. Aku ki ning kamar ki salat tahajud terus. Ya. Ya, alhamdulillah bengi iki wis sowan. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Heeh. Iya, luar biasa. Iki wis direncanakne suwi, Nduk, bengi iki. Heeh. Ning awake dhewe mengutamakan, ya ana ing Ngadipira kene luar biasa. Ora ana salahe, ora ana eleke, ora ana lupute yen melu ndongake ana ing acara pahargyan bengi iki. Heeh. Muga-muga sak rampunge rangkaian acara bersih desa kang sarta nepaki wulan Agustus wulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik yuswa 77 taun. Muga-muga para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene, pinaringan ayem tentrem sehat walafiat, pinaringan kathah rejeki kang kathah melimpah tur kebak barokah tinebehna saking bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Nyisan gawe bersih desa sisan Agustusan. Wah iya, napa kok disisanke apa ben gayeng? Pengiritan. Wis ya. Nah iya, nek dhewe-dhewe ndadak kakean cacah nunduk. Lah iya. Luar biasa. Iki wis ning ora apa-apa tumbuh oleh tutup. Tumbuh oleh tutup bersih desa nyisan apa kuwi mengeti Agustusan iki wulane Agustus iki tegese bersih desane ning kene iki temane tema kegotong royongan kebersamaan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Senadyan beda-beda ning tetep manunggal warga Ngadipira. Beda agama ora dadi gendra, beda penemu ora dadi padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Amin ya rabbal alamin. Iya, kudu nulat marang semangate para pahlawan kusuma bangsa mbiyen. Dadi bersih desa ning kene iki dienggo introspeksi diri, anadzafatu minal iman, resik iki sebagai dari iman, sing diresiki ora mung desane, ning atine para warga masyarakat uga dienggo introspeksi, mawas diri, mulat sarira angrasa wani. Oh ngono.
ngeling-eling perjuangane para pahlawan kusuma bangsa kang berjuang musuh bangsa Walanda. Ibarate nganggo gaman mung pring dilincipi nanging bisa merebut kemerdekaan. Oh ngono. Heeh. Kuwi ora mergo apa-apa, ora mergo sekti, ora perkara jimat, ora perkara raja, heeh. Ning perkarane persatuan dan kesatuan. Mergo tumrape wong Nuswantara kuwi ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Amin ya rabbal alamin. Temane bersih desa iki dadi nasionalisme. Nasionalisme Ibu Lurahe cantik luar biasa, isih gagah senadyan wedok, gagah pideksa. Wah iya. Kuat memimpin para warga masyarakat kang mapan ning Ngadipira. Oh ngono. Heeh. Yo nggo membangkitkan rasa nasionalisme. Ya. Dan kegotong royongan para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Heeh. Luwih dhisik ora ana eleke. Oh iya, ora ana lupute yen memprioritaskan lagu-lagu yang bertemakan yawi nasionalisme untuk mengkobar jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Wah iya. Iya ya Mak ya. Ah. Ngono didhisike. Ya. Amin. Ayo lagu-lagu kemerdekaan dikumandangke kabeh. Heeh. Mengkobarkan semangat juang, semangat 45. Heeh. Karben masyarakat Bebrayan Agung kang ana ing Ngadipira kene tansah eling jas merah, jangan sekali melupakan sejarah. Oh ya, monggo buka saking tenor. Monggo Asta Brata. Yuk.